nyanyi ya, Mak? Nek Klaten tuku pedhot ning rang to iki jen ngangeni nek pimpin wong nyiwen ning alun-alun Klaten ratu tunggal tapi gunung ora ono sing beda. tawang karo karo gunung lek Ini apa, Mak? Wah, ya kalian cross lagi, Mak. Wis, masuk iki, Mak. Dek. nggih Mas Di baju bangunan kita enggak pernah ada. mah Bilang apa? garangan Angel, Mak. mangga di Rizky lah Kenal, Mak. nah no Wah, anake bapak cucuk kula banget wah kayak ngerti, Mak. ngerti no oh ini kok yang Jaluk WA nih, Mak. amit Alah, masalah duit gampang. Ya. yuk Belum ngerti aku. Ada ke ya pulang rian ki kabeh diarangan ya. Padahal ya. ah kajian piye dek Kak, kowe pirang-pirang nih, kowe pengen mangan iwak pindah Mbak. Aku nyek nomormu sesuk nek kowe duit, aku nak pinjem kowe ya. Nempel Mbak, dari denganku. Oh ya, Dik. Tak nomornya Mbak. Wah, kayak Rizky lagi karo sapa kayak ayu meneh. Iki Dek nomornya Mbak. Ini ya Mbak. Ya Dek. Percaya kali. Piye, Mak? Ngetes ah. Nek dong. Ini ya. Apa? Weh, Kecepatan apa? kupengmu krungu ora? Apa? Weh. Walah, duit masa duit gampang kok. Selain tenang. Iki namanya apa? Tulis. Nah. Nah. Ya. Nah. Nah. Kalau tuku nomor ya. Di sana lu ngabon-abon ini. Nah. Kayak biara begini. Wah, kayak gini. Wah, kapusan ini. Wah, bocah. Dek, nek ngene iki dhewe ibarat roda lho. Sama-sama. Lha iya lho, Dek. Ibarat aku pelek kowe bane kok. Nah, dhewe ra iso dadi siji. Ya ra iso glundung. Sampai iso wae Mas. Ayo dhewe ora moto. Ki sadaran, Nduk. Anu kok Mas. Tuh, anggap ae rumput goyang, Dek. Oh. Oh. Lo Kang, Enak terus lu Mbak kowe. lu apa? Tak enak ae. Iya, kono iki. Cuma jagongan mbak siapa emang? Ning dalan kono. Oh, ae. Ya sampean. Lah jenenge piye? Kudune kowe ya ngerti to. Mbak aku dikenalke karo kayak mau. Aku ya isin nek jembret terus. Mosok gandeng kok ngene tak enek li gelem. Wah, keren wae Kang. Enak Indonesia nih keren. Indonesia itu bisa merdeka mat kok pusat nih ora berdua. Dan ini rasanya senak dulu. Arep mama apa, Dek? Stik ya Mas. Apa, Dek? Stik. Lipstik. Stik. Oh, setik to. Oh, Mas, malah lipstik. Mas, kapan toh ngomong suruh nang keluargaku? Apa, Dek? Kapan ngomong suruh nang keluargaku? Asu. Ambek ngomong ki sing apik-apik to, ngomong sing saru. Nang keluargaku, Mas. Kapan ngomong suruh nang keluargaku? Oh. Yo kok sik masih rung siap. Ada susu ya, Mas. Nggih.
sawang parasmu gemerlap ning jero atiku tipe tresno tanpa ragu aku langsung sayang marang awakmu tak goleki nembe ketemu saiki ra ngapusi kowe kandolane ati tresno kangen dadi siji aku ndungorino wengi janji bakal tak lakoni satenane aku sayang awakmu ra ono sing liya kuwi sumpahku tak goleki nembe ketemu saiki ra ngapusi kowe kandolane ati tak playoni nganti setengah mati ra ngapusi pancen kowe kandolane ati kandolane ati kandolane ati Alah tong, abang men ya aku sih, dikira jantanan. Pocong. Wes, dah cilik pinter ngapusi kowe. Nomor sedat wis mok kayak aku kowe iki waras ora? Ampun. Pancen natnya ini mulai tip on nguyon. Wis. Ra beres kok momo. Mesti lek ngapusi ra aku tok omo. Harus sapa lek ngapusi? Abang, Bakong sing nek kemringet sithik meling-meling kacoro ae. Ora nek aduh. Wis. Pak di mana? Enak-enak. Lah apa? Ini. bagai tertusuk duri arep obat hati males awakku iki lemes ra iso sambat aku mencoba kuat nanging malah tambah loro kelingan kowe ngeliyo
Kan enak-enak di sawah. Bar kapusan aku. Aku sana apa? Kapusan dian aku. Janjian ketemu anak malunga karo lanangan liya. Ya wes, sik sabar, aja mutu sasa. Akal yo kok meneh, aku ngerti wong ini mentale kuat. Lakoni apa sing gawe kowe bahagia. Tinggalne apa sing gawe kowe kecewa. Mesti ngerti apa awak dhewe sok bahagia. Bisa tenang. Ya. Ada nih, wong lanange ilmu nek cinta. Yo, tuju aku. Saya parani dek. Ada mana cewek? Hah? Cewek? Halo? Bentar, Dino. Tenang, ngeliat ikan tangan nih. Cewek ada apa? Wah, ya masuk ih. Tak enak bisa ya? Wes kan wes. Korone ati bagai tertusuk duri, arep obat dadi males, awakku iki lemes, ra iso sambat, aku mencoba kuat, nanging malah Yen pancen kuwi balesanmu, aku mung iso pasrah. Tak isono kuwi wis dadi karepmu. Janji setya saiki mung dadi cerita. Ning kowe malah milih wong liya. Perasaanku iki ning ngarepe mata kowe malah ngeliya. kowe loro, yen pancen ngene balesanmu, aku mung iso pasrah. Tak tangisono kuwi wis dadi karepmu. Janji setya saiki mung dadi cerita, mergo kowe malah milih wong liya. Ora peduli piye perasaanku iki, ning ngarepe mata kowe malah ngeliya. Wis kadung tresno aku digawe lara, apa salahku iki kok kowe ninggal lunga. Nyesek ning jero ati aku wis cinta mati, padahal aku tulus kowe malah nglarani. Bab dilarani jane aku wis kebal, nanging aku ro kowe kadung terlalu dalam. Jujur aku ra kuat lakoni tresno iki,